Nggih, masalah. Panjenengan ringgit. Niki kok sakderenge nembang niki kan kostume pengrawit dalang musisi sinden biru-biru. Niku filosofi kagem masyarakat dusun Melaten. Biru. Bisa rukun wae ya. Iya. Sabibare adicara napa nyadran menika. Nyadran. Rakyate tansah guyub rukun nggih. Lancar rezekine. Lancar rezekinipun terus mangke nanggap wayang malih. Nanggap wayang malih rombongane. Nggih niki kamulyan laras. Nggih. Matur Mbah nuwun. Warnane biru. Nggih. Biru ki padha kaya ki. Napa? Warnane banyu segara. Banyu segara nek jawang kan adem. Nah, warga masyarakat Melaten ki adem tentrem. Kuwi lho maksude ya. Ora ana gejekan, ora ana iren-irenan. Iri dengki serai iki kudu didoi ya to. Nggih, leres. Wong to, Mbak. Madek sari angkleng teremo ana cerita tingkahe Bacutake Nduk Cahayu. Jenenge nyina kekini karo anisan resi nagaraja wani sringko lali
Apa kuwi kepencet sih. Ngageti wong ya. Oke, Mbak. Kenangan asri angling dermo kula Sembah nuwun Mas. Sampun alhamdulillah nggih. Pinarak luwih dhisik nduk ya ayo. Nah ngono ya Pak. Iya.